Kakang jaluk pamit kelawan seliramu. Iki rumiyen Kang Mas. Dapat deni larake kadipaten Tuban. Ajeng apa kaluputan pencerahan Kang Mas Sahid? Soko pangandikane Kanjeng Rama. Tumindake pun Kakang wis kaanggep luput. Mula kanthi kuwi aku jaluk pamit bakal ninggal ana ing kadipaten Tuban. Mari Kang Mas Sahid iki kok badhe larake kadipaten Tuban. Cekatus putih karyaku makan masak. Diajeng Rosong Wulan. Iki pidono sing kudu tak sandang. Mula kanthi kuwi. Dungamu wae sing tak jaluk. Aja nganti seliramu kasempyok marang dosane pun tak. Kang Mas Sahe tamu dilarang kita di selira ramu kudu mangerteni diajeng rasa kuwat. Lamun pun Kakang isih mapan ana ing kadipaten Tuban. Murung tanggurung Kanjeng Rama paring duka kelawan aku lan paring pidana pati kelawan pun Kakang. Nanging beban nek kok ngapura karo Kanjeng Rama. Diajeng rasa kuwat. Kurang-kurang anggun kumatur ana ngersane Kanjeng Rama. Nanging bebar pisan ora direwes. Mula kanthi kuwi diaji. Seliramu sing ati-ati mapan ana ing taman sana. Yen Kang Mas saya arep rungu ninggal aku kanthi mapan tumpen aku yo melu. Ya jeng rasa mulak. Tindake pun Kakang iki ora tindak pariwisata. Tangan kudu nosen kudu tak sandang. Mulo kanti kuwi yo diaji. Seliramu. Ake perangane aku sing lelap kelawan seliramu. Mas aku dene yo Kang Mas yo. Aku tak parek kok aku dene Kang Mas. Dene yo Kang Mas. Yen ana lelakon sing kaya ngene penemumu kepiye? Nggih, Ndara Putri wonten Taman Sari mawon nggih. Ampun nderek dinase lho. Aku derek yo Kang Mas yo.
mesake apa? Nggih mesake. Yen pancen kaya ngono diajeng rasa mulan. Seliramu bakal tak kanti. Bebarengan kelawan pun Kakang ninggal ngono nek kadipaten tuh. Saestu. Berarti kepenak iki Kang Mas. Ya gak kuwi to dari Kang Mas. Nggih. Kang Mas kuwi diajeng. Kono sawetara cepak-cepak ana uga rampenmu. Kanggo kebutuhan bebarengan kelawan pun Kakang ninggal ngono nek kadipaten. Ya Kang Mas. Aku njaluk pamit. Aku bakal ninggalo ana ing kadipaten. Lamun bendaramu tumeka ana ing papan kene. Nggih. Seliramu aja nganti matur bloko. Lho, mengke nek kula ditangisi pripun, Ndara? Mosok loro. Pepino paat. Kula kanthi iki arep sepisan meneh sing tak jaluk setya tuhu marang bendaramu. Aku njaluk pamit lawan sak kanca wangi. Kalau mau
kacang adipati. Reksa Brajalamba ji. Iki dina putraku Rasawulan. Uga linggar saka Taman Kadipaten Tuban. Rangkat saka Kadipaten Tuban. Ngupati lawan Kang Masih. Sisa. Kulo ugi nderek prihatin. Nahi wonten lampahan-lampahan ingkang kados pekabden sambet kalian tuan wonten Kadipaten Tuban. Saya matung satu itu kok dung lakon ing Kadipaten Tuban. Iki nyemelangake banget lan putraku Sirasawulan galaran atasing wanita yen mengkono satengah ing dalan ana apa kula rintah sagunging para prajurit sebar payung ngupadi terang terwaca dalan saben ketemu kelawan aku padha ngujar hargane Kanepson wenge main madon madon la iki mumpung aku nggawa bondo donya sing akeh lipurana marang atiku ayo padha main yen masih sahid saben-saben kula panjenengan menika main panjenengan boten nate menang katimbang kesuwen podo main dolanan kertu sikile ngapal bokonge ngapal langkung prayogi bondo dunyane panjenengan wenehke kula kemawon senajan anggurku main kelawan kowe sak kloron ora tau menang nanging bisa gawe marming atiku bisa gawe senenge atiku mulo kanthi kuwi ayo sing tak jaluk lawan kuwi lipurana marang atiku yen masih sahid. Kula niki sing kula butuhake bondo donya. Mboten main. Ah, cocok. Yo. Ora sang dadak kuwatir. Lamun sing kok pingini mung kepengin duweni bondo lan donya. Iki. Dicacahi akeh banget. Mas Picis Raja Bruno. Nggih, kanggo bisa nyukupi kebutuhanmu. Bakal tak ulungke oleng tanganmu. Ini kado kakak. Wis marem atimu. Durung. Yen durung iki. Wong apa? Tanpa nono. Senajan to wenehi bondo dunyane durung marem ati. Kanthi dasar apa? Merga sak tenane aku mung kepengin ngrupuake Kabupaten Tuban. Aku kepengin dadi bupati ning Tuban. Loko lan kowe Joyo. Ana apa? Kok setun temen uripmu? Saben dinane kowe tak biuki bondo donya. Malah kaporo kepengin ngrubuhake ana ing Kadipaten Tuban. Sawangen sing ning pengarepanmu pinangka putra ana ing Kadipaten Tuban. Aku ngerti mulo kanthi kuwi. Ibarate negor wit-witan sing gedhe kuwi dirempeli pang-pange wis dhisik, lan kowe tak anggap pang kuwi mau. Mula kanthi kuwi ning papan kuwi bakal rempek. Satrio, yen pancen kaya ngono, tentu kene papan kene kuwi apa anu sing bakal kare patu. Wah! Loko wis tumekane pati. Mula kanthi
rasah kok bacot lo. Luwe becik manungkul nang pengarepan manungkul. Enak temeng bung. Manungkul kembali pecat nyawaku. Ahit mayoral saksiku. Lokolan kue joyo pindane satrio sing siji tak pateni dilangkai sak temah bisa urip kosok balide kaya ngono yen tak gagas aku kelingan nalika lakon wewayangan. Ora bedane lawan Loka lan Jaya. Lembu Sura. Lan Maesa Sura. Pindhone Jawata Katon. Kasektene ora beda lawan Loka lan Jaya. Matine kanthi sarana didukumba. Yo, mbok menawi kanthi cara iki, Loka lan Jaya bisa temukane pati Jawatan. Pancen tak agon wis sak kloron pindhone kesatriya nanging ora mung cukup semono anggonku lumayu ninggalke kelawan kowe sak kloron aku golek papan kang rumpil kang neter sepiro kadigdayan maju bareng isih wani siji ngajeng barengan sandang penganggu singkoyong ini bakal dimangerteni kawula oleh kadipaten Tuban. Aku bakal luka rebusono Loka lan Pejoyo pinangka brandal senengane gawe kapitunane liyan. Jeneng Sahid sawetara bakal tak pendem. Aku bakal nganggo jeneng Brandal Loka Jaya. Ana ing tanah Jelawut ya tanah Jawa. Katon sepi mampring ing mongko niatku saka tanah jarak ya tanah suci siar agama Islam nanging sapa wae sing bakal rasuk agama suci Islam ora kan dikapaksa kanthi tulus lairan batin ya ewa semono ora kendhat anggonku meminta marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga anggonku siar agama suci ana ing tanah Jawa. Bisa ngrembaka agama suci. Coba. Kaya dawet kang gedhe. Aku bakal mahalul ana sak piting gedhe kae. Thank you.
Soko tumindak lan pakartiku, mongko aku ranate tumindak sing kaya ngono. Nganggo dasar opo anggonku ndak wae marang aku? Ya nganti aku ndak wae marang kowe. Rikala semono aku saka kadipaten Tuban aku rambobot. Sawise aku ngombe ana ing banyu sendang kae, wetengku dadi semene gedhe nek kamangka, ning papan kene ora ana sapa-sapa sing ngono ya kowe. Yen ngono aku bisa ditut garis e pawukon, sing dadekake aku meteng ya kowe. Sak durunge aku njawab pitakonmu, jenengmu sapa? Disawake aku Rasa Wulan. Rasa Wulan. Banjur kok sok bali nek wis sapa? Diwanohake aku Syekh Maulana Magrib. Syekh Maulana Magrib. Rasa Wulan? Ya. Pancen ora bakal tak silaki. Nalika aku pot topo ngalong yo mahalul ana ngersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Orang ngerti sangat paling itu mati. Kue ninda ake topong idam tegese nglegena tanpa busana. Bareng aku roh yang penglegena. Kaya-kaya aku rapat ngampah rasaning bilaiku. Sak temah aku netes ake komo. Ono sak rengeng banyu. Dilalah banyu mbok ombe. Mbok menawa kuwi kendalari nganti wetengmu gedhe kaya ngono. Ha iya to. Wis itu pindah nganti wetengmu dadi semene gedhene. Ning ra aku ora ngrasakake kowe. Ora ngrasakake ning nyatane kuwi sing lakone ngono kok ya. Jur sak iki karepku. Ya karepku aku njaluk tanggung jawabmu. Kalamon kuwi njaluk tanggung jawab aku ora bisa. Mergo niatku saka tanah Gujarat nganti tumeka ana ing tanah Jawa. Kuwi siar agama Islam, yo agama suci. Tanggung jawab sing tak karepake ora wis aku kepengin dadi bojomu ki ora. Nanging tanggung jawab sing tak karepake, mergo saka Kadipaten Tuban ki aku prawan. Saiki dina aku meteng semene gedene mergo tumindakku. Kula aku jaluk, laire jabang bayi ki aja nganti lewat dalane. Kowe iki penjalukmu kok yo aneh. Lah kok bisa? Lumrahe wong babarake sipunang bayi. Kuwi mesti metu saka dalane. Lah penjalukku kok yo aneh. Yo opo kabeh kuwi saka rekod dayamu yo. Dadi kowe prawan kudu balik prawan. Bali nak prawan yo kudu balik prawan. Bayi iki lair aja mati lewat dalane. Yen nanti lewat dalane yo ilang tawanku. Yen pancen kaya ngono, wis ning aku rumong 11 asih parang kowe, Rasa Wulan. Aku bakal meminta marang kersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga dikabulake. Ora ana barang kang mokal.
waton Gusti Ijabai. Allahu Akbar. Iki mau bayi metu dalane apa metu? Bayi iki mau metune ora lewat dalane iki ora. Njur metu ngendi? Sungguh marang penjalukmu tak udanani. Aku matur suwun banget mergo apa penjalukku wis kok udanani bayi iki lair ora lewat dalan. Nanging ngene yo sih Maulana, mergo bapakku golek ikan dan kurang masak iki ketemu. Ya, iki kala semono aku metu saka kadipaten Tuban. Iya. Yen aku bali oleh kadipaten Tuban iki yo kene kawan. Apa kowe ra kudu ndong maneh? Yo kepengin. Bagus. Wis kaya bapak. Wis. Kaya bapak. Ya kurang rumah sani gawe kok. Kaya lan. Kaya lan kaya lan. Kene ya saya marani nang iki. Yen ngono bayi iki tak pasrahke kowe, aku bakal goleki kadangku kang Mas Sahid. Sawetara aku dalem mau. Rasa bulan. Rasa bulan. Lang bayi tinggalake ibune dipasrahke marang aku mongko niatku aksi ar agama Islam. Kalaupun bocah iki nangis dur piye, mongko bocah iki durung duweni seneng tak jumbuhake marang ibune sira sawulan. Ora ketang lak dhewe rambung babarake ning pelangi kok kaya kidang. Mula yo nggih kowe bakal tak paringi jeneng Kidang Telangkas. Sak keplasan aku kelingan. Naliko aku mlaku ana sacaing gedalan ning desa Taruk kono kae. Ana warondo sing pengin butuh akeh anak. Yo kanthi dalan iki bocah sing Kidang Telangkas bakal titip akeh marang Mbok Rondo ana ing desa Taruk.